Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kegiatanku hari ini nyurvei anak lanang lewat CCTV kamera depannya. Jadi aku lungguh nang ngarep mobil sing kok ngarep. Andeng sopiran pas nang ngarep kene. Lungguh karo nyurvei. Di posisi ini lagi hujan, bos. Posisi ini lagi hujan, anak-anak kayak mantap. Wis wani buka cabang borong. Ngeri profesional ya wani buka cabang, orang profesional ya orang wani buka cabang. Goreng siji-siji kesuwen lele biasanya pesenan 15.000 siji 20.000 siji dagingnya padha ayam tak goreng bareng. Nah aku tak goreng bareng iki digoreng sito ya kesuwen ngadeg boros LPG wis mesti kuwi nek bareng kan lho ora kesuwen ngadeg ora boros LPG ya ora profesional. Lah iki rung profesional wis ya kurang masuk nek jariku sing tuku nek ngenteni kesuwen ya lho kesuwen berang ibarate dirimu tuku ibaratnya kesuwen oleh ngenteni padahal yoga antri rada ngrundel ora menurut rata-rata wong kuwi rada ngrundel. Lah ngenteni kesuwen posisi udan-udan dan ndang satset ngono sing tuku ora kesuwen yo semangat pomo liya dina pembalene kan tuku nang kono nang gawe cepet kan ngenteni ora kesuwen-kesuwenan. Ngono kuwi ya wis tak kandhani tapi yo wangel dikandhani iki ora diperbaiki malah dipertahan. Dan gawe loro sampai 20 menit aja. Lebih apa dibarengno ya 10 menit terus matang. Umpama tak gawe sak video wis dadi video siji 10 menit 11 menit terus matang. Lah nang ngene kayak akhirnya dadi video loro. Sing dek mangkar iki. 10 menit 20 menit. Kacake 10 menit ngenteni 10 menit kaya kemeng kok. Gak masuk. Ora masuk masih ngono kandhane jere yo kakan cangkem sing malah ngajak padu mergawe ku ora ngono pokoknya pesenan podo tetep tak bareng set kecuali yang gede-gede 30.000-an munggah lah dibarengno kemungkinan kecil soalnya kan singgare ora sedeng 15 karo selawe berarti singgare aja sedeng 15.000 telu tak barengno itu sing ngenteni gak kesuwen ya ora yang ngono kuwi disoteng karepe mo. Aku tak kon nyoteng aku ora gelem. Apa remeng asem ya. Oh ya. Karena iki aku anggere nyoteng ngenteni dinul mulai ngaji. Jam 7.00. Ya jam 7.00 lah
ora gawe martabak ora iso nyuting, ora iso gawe videoan. Dan ya iki maksudnya wong tuku martabak pada gawe martabak kan komo gelem nyuting kan duwe video. Marga ini rasa sacet-sacet kaya bae jan. Nang duit aku ndang sacet-sacet kaya bae. Wis karena pesenannya nanti gawe sacet-sacet buat nang obat nang wis. Tapi sing tuku ora kesuwen ngenteni ya seneng. Menjaga perasaannya pembeli ya, Pak. Ya kaya motong pre bejane pre pas goreng mang saworone mata kaya mata lah kate motong. Jadi mata bagar ya wis dipotongan ora ngadeg nek ora kesel ngadeg ngono kuwi. Lah motonge bar gorengnya ya terus cek ngadeg nah sing kesuwen nah. Padahal motonge koyo 3 menit dhewe. Ayo tambah nek wektune. Masuk guys. Nah menurutku gak masuk. Nah caranya mergawe kuwi gak masuk. Kecuali wong dedel ya mbok, wong dedel. Kalau wong cerdas ya langsung. Martabak cemplongo ngenteni matenge tinggal ngiris spray ya barang. Jadi martabak mateng ngiris spray wis bar. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.